jagung. Sementara nek agak banyune umek. Nah, ini adalah kuntiao. Bisa itu. Enak kuning-kuning ki, Mbak. Ini lebih enak. Enggak lagi. Jambi lagi yuk. Tawar jambi mau. Arepnya apa? Pateni iki ya. 15 menit wis. Iya. Sebungkus untuk 2 orang. Engko ya tak bengi malah ra doyan mangan. Kok kongen masak ikan kuah. Oke. Enggak lagi kok satu. Enggak aja penuh-penuh. Ama 可以这个对。 Ama ya jijico. 啊，对，杨哥这个对 OK。这个点混掉它不能吃。 Tuh ya, Yuk coba no garam. garam. Ya, 我放外面一下。好，拿来外面。Tingisa ruko puko waimian cai homian hai tatoi. Di sini kalau jagung itu harus digaremin dhisik. Nah, ini banyunya disuntuk dhisik, panas ora. Nah, bismillah. Mbak Sita hati-hati, Mbak. Khusus punya Ama ya. Ama itu cuman janggelan ya. Janggelan sama oyo tambahi gula. Pakai Masya Allah, Mbak. iki Nganggo buah-buahan, Mbak. Iya, Pra. Rumah aku nek nang Indonesia alpukat nang buah-buahan. Sing sampe disendoi to. Yo. Sing kuning-kuning ki enak, Mbak. Kenyil-kenyil, Mbak. Kok nganggo sing kuning-kuning. Kurang. Terserah. Ya oke ya ora apa-apa. Iya. Kuning-kuning. Sing ireng rodoke, Mbak. Lorong kas, Mbak. Rang sendok ngas. Iki kayak panas dalam. Nek iki nek rasa wangi-wangine, tapi nek uyo iku sehat tapi nggak ono wangi-wangine. Uyo ini jagung ya, episode kedua. Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya Yayu Jayu, semangat. Nah, ini kalau mbokku, saudarane mbokku yang dari Taichung, yang dulu kita pernah pas Imlek ke sana itu ke sini, pasti bawain jagung ya teman-teman. Ada jagung sama buah-buahan. Ini mau tak taruh depan dulu. Ya apa? Wong ese lho ya urung diombe, ya ora. Iya sih. Ngono. Ndek lho sik main ta macang ngono mbunyi-ngungi ra karo-karuan. Apa meneh, Mbak? Sampeyan geserna. Putih-putih kok apa yuk? Iki cendol. Cendol Taiwan. Kabeh noe lah iki ya. Gelem. Mosok dikabehno gak emane-mane. Lah kok mana-mana yo. Kesuk ya dipangan, kok ya dipangan kok wae lah. Oh, ya wis. Bumbung campur es lah. Oh, ngono. Ya. Iki ae ya. Yo rada oke ya gak apa-apa, enak iku. Cendol. Iki wis kabeh ya? Ini sak anu. Iku
alpukatnya. Nah ini nyimpennya dek taruh di kulkas ya. Kayak cencune urung, Mbak. Ya apa ta? Ya apa? Kaget ora, pantesan kok ada sesuatu hal yang hilang di dalam jiwa kita seperti itu. Ini cencu ini yang paling Mbak Sita suka ya, Mas ya. Nah, ini cencu. Mbak, sip. Aduk-aduk. Rasa tuku iki malah jos iki. Luwih enak daripada tuku. Aduh, janggilannya utuh-utuhan ngono. Nah, ini ono alpukat, cencu, ai. Aku janggilan Mbak Cengkeh, Mbak. Aku seneng janggilan ya. Pas tuku alpukat itu. Oh. Seperti ini. Macam-macam ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah episode kedua ya. Sekarang jam 17.32. Jam setengah. Nih cepet ya dunyo iki cepet muter. Sekarang kita ngombe sing jenenge es. Es apa Mbak jenenge? Es campur. Campur ya. Seperti ini bismillah. Dicampur ning jerone. Ini ada alpukat dari Mbak Sita. Enak. Lembut. Kita coba janggilan. Bismillah. Ini menang. Sain ganteng ya. Sopo? Iya, ganteng banget. Dari dulu. Yang paling ganteng Sai. Ngakut itu cuma berkuasa nih tak. Masih torek. Gak ngerti aku. Pas karo Cika karo Atai. Pas ning TikTok wong-wong anu niku lho. Kabeh. Padha anu kabeh. Ada anu. Ruwet. Ada ruwet. Terus koyo Nek mbokku paling seneng sing kuning iku lho, Mbak. Apa jenenge? Ventiao. Ini cencune kenyal, enak. Tapi dia punya cencu itu tawar. Janggelane rasanya piye? Wangi. Ini manisnya itu penuh sopan santun dan tata krama. Dia tuh nggak yang kemanisan dan juga nggak yang kurang manis, jadi pas banget kayak gitu. Ini kayak selerane Cece ya. Ceceku tuh kalau makan nggak mau manis.
Jadi kon masak jam piro, Mbak? Gak ngomong. Gak ngomong. Ini masak itu kuah. Kan ono apa aku ngomong ono gong hijai. Molek gong hijai. Kuah, ya wis kuahe. Terus apa sih teh aku ngomong? Kol hijai. Ngono tok. Karo kae siokeng dicen. Ngono gak goreng ikan ya wis ngono tok ya. Soalnya enek ayam, enek non halal, ya ora? Iya. Iya wis akeh ya, wae kok iso. Lah kuah apa? Kuah. Masak kuah apa? Gak masak kuah? Kuah itu mah aku gawe kuah buah. Sik enek. Ono Ya wis enek. titik tapi ono kuah ayam neh ning kulkas, sik kulkas. Kena dianu. Iya. Alhamdulillah. Kak nganggo com? Nek mbokku biasanya nganggo. Nah, ini kita mau masak cumi ya. Bersama Mbak Sita. Ini cumi-cumi. Cumi baby cumi. Bumbunya cuma jahe, cangyo, sama arak beras. Tuh jejelno sego jejelno roti. Tapi kan ning kok gak oleh kok nggo buah. Wong dhek kan engko nek taicung rene kan nggo buah. Tapi kan iki kurang teko. Lah kan wedine nek dino ki kok keyen. Dipikirnya sampai teng ngono, Mbak. Kaya kan gowo digawe. Ya ora. Dikek numbuke. Rupane ya. Iya, wis ora. Banyak Wes cukup. Wes. Oh iya, Je. Oh, padha rene kabeh. Karo bawang putih karo cabai. Ora melok mangan kok, Mbak. kurang resi. Tumine metu. Ada rasa melok maem iki, Mbak. Ngene. Anu, apa keke wis balik ya? Mantune mbokku gak teko. Gak tekok. Mungkin sik parkir meme nek ora. Ono. Berarti maneh kene ndek. Ceceku mangan jagung ngono wareg. Wong ndek mangane sithik banget. Mamaku kuat gitu. Engko nek wis minggu iki kon ngeki sego. Titen nono. Isu. Sampeyan nggak aja nganggo mangkok kae, nganggo mangkok putih cilik kae lho. Ini adalah non halal kesukaan nyonyaku. Aku ndak ikut makan ya. Nah, ini cumai-cumai teman-teman. Cumai. Nah, seperti ini teman-teman. Ini sausnya. Ya jadi kon ngekakno cedot asap lah opo lah. Ini nyambil terasi ora enek wong sambat iki beres wajar mosok ngoseng gubis. Seperti ini ya, mohon maaf berantakan ya. Mohon maaf lahir batin. Kopi kita
Koki abal-abal. Aku jesekno sitok. Kira-kira anake reku balik ora ya? Anake reku. Heeh. Lanang kok. Kira-kira balik ora kira-kira? Kok balik ya? Kok gak reku kok biasane lek ono dulu-dulu ning kene kan turune nggone sampe. Gone sak nggon aku. Nang ning kene lo nganggur akeh mosok arep turu nggon aku. Apa ya tenan? Makan ayam. Wah, wah, wah. Sampai empuk, Mbak. Bener-bener empuk, Mbak. 玉米耶，我等下吃个玉米就好了。不要吃饭了。 Ah. Nah, ini ayam. Seperti ini. Seperti ini. Nah, ini kuah. Apinya dimatikan boleh. Ayo. Nah, seperti ini. Kayak ngisok. Karo anu tok kena karo warnane. Ini adalah labu. Nah, hari ini kita masaknya sederhana, gampang, orang neko-neko. Karena hari ini ada daging non halal. Terus, yo ini agak dibersihin cerit-cerit nanti. Matanya agak diginiin. Yang atas dibuang, Mbak. Terus pucuknya ini ndak mau. Nah, Cuy ndak mau. dimotongnya begini. Seperti itu. Ya gak apa-apa. Ya apa? Ya gak apa-apa. Nah, di sini kalau rebung itu cuman dimakan sama salad. Gampang banget. Ini rebung. Makannya sama ini ya, salad mayones. Nah, kita kalau lewat itu nyumpel-nyumpel seperti ini ya. Ayo serampung. Seperti ini. Ini kan yang halal kan ya. Sayure. Iya. Oh, sampean bengi yo jarang mangan ngono kowe. Oh. Sampai lo diet. Aku wediku nek koyok ngene iki pecah. Beling ini iki. Wediku nek beling iki pecah. Kita singkirkan. Iki ben gak nyumpel tak kayak kono ya. Ngapain gerundung? Nah, ini kalau Mbak Sita sendiri sama Ama tuh sampahnya nggak akan sebanyak ini. Karena kita banyak tamu, sampahnya numpuk-numpuk. Kita buang ke belakang. Nanti dibuang. Iki kok mbok maam ya, Mbak ya? Jaluk mangkok cilik ya, Mbak? Kila, wes ke. Ini ki bareng ini mbok nggo apa, Mbak?
kayak sarapan. Sampeyan mbok sarapan ngono, mbok tambah gula ngono. Sarine dimaem mbahmu, ampase mbok maem. Oh, seperti ini perjuangan nih teman-teman. Seperti melewati lembah. Oi. Kita harus menyelempitkan perut kita biar terlihat kecil. Ini cari mbok ora oleh gua. Iki kelebokno kulkas. Di tas itu kulkas ngarep. Ini kan gak cukup. Aku nyapa. Baik sampean. Maem cemilan. 一下子莫名其妙就吃饱了。 给你。 Engke jarene nek gempa. Tapi ada ora krasa ning kuali. Bone kaya enek aroma apa ya? Jeruk. Jeruk ya? Jeruk nipis. Kayak enek tapi enggak yang kayak sunlight itu enggak ya, Mbak ya? Beda ya? Beda. Gak terlalu nyengat lah. Ya rada cing-cing tek ngono lho. Seakan-akan kayak kulite ngono lho. Iya. Kayak nah. Niki nek ngelapi wis rasa resik-resik teman-teman biasa ae. Ya ora Mbak ya? Wis dienggo masakne susah. Aku nek enek tamu ku sing dimasak mesek. Kita cuma dielap gini ae. Kita elap-elap. Ini kerdusnya adalah kerdus Indonesia, teman-teman. Ya, Mbak ya? Kerdus apa, Mbak? New Skin. New Skin. Sampai memakai New Skin apa? Kerdus itu ya? Iya. Sampai nganggo MS dulu, Mbak? Kak, Pernah nganggo ora? gak tahu. Nah, asine tapi yo koyo PS iki yo salah ya, Mbak ya. Kan yo koncone dhewe mbiyen wis tau ditarik kerja sama ora gelem gawe dhewe. Ibaratnya koyo kemasan apa segala macam itu meh mirip. Gak mirip, panjang mirip. Nah, kandungane barang ki meh mirip. Terus harganya lebih murah. Mau cari nih. Nah, aku nek tak pikir-pikir, oh yo iya paling. Wong kasus cuman ngono kok iso mlebune sampai semusuhe iku. Jadi umur-umur itu gak dikotor. Ngenteni mbok aku nginane bengi ya mbok sing Nah, aku malah kewareken. Soalnya mangan apa-apa wis dimaem. Mbokku lagi main ora? Main. Soalnya iki kena non halal kabeh iki. Saiki jam piro, Pak? Jam 7. Walah, ciloko. Ngedite urung, Masya Allah. Jangan iki kehilangan satu video. Tapi wis rampung kok. Iki kok ngedit, iki kok apa ngupload cepet. Soalnya apa? Soalnya kene sinyalnya lancar. Ya ora. Ini lape kita jembreng-jembreng. Lape aja oke-oke tokno koyo ngene kok sereni nyonya iki kok. Iya. Di komsek ae. Soalnya terlalu berminyak.
Lho sampean ora duwe sing cilik kanggo ngosoki mangkoke gak duwe ya, Mbak? Sing cilik nggo ngosoki mangkoke gak duwe ya? Gak duwe ya sing cilik. 要去吃饭呢。啊，我们饿都一定吃鸡爪子，饿吗？还不饿啊？还不饿。我们有吃那个吃饮料，keju, ini kacang. Nah, kita dapat roti yang segede ini ya. Ini dari Erku. Erku dia punya DE kerja di toko roti seperti ini. Jadi kerjanya per jam yang pernah diceritain. Seperti ini. Jadi Erku DE kerja di toko roti. Ini tadi katanya Cece itu kasih Sita sama Yayu keju sama kacang biar mereka separuhan biar bisa merasakan. Jadi kan dia kan ngomong mau. Mbak Sita pengen merasa keju. Mulai anak perempuan nih, Sing telepon Erku. Mbokku telepon wah mendem. Sore wala. Wala. Serajin kabeh ya. Telepon wes. Kok bentuknya koyoke saru ya? Ya ora, Mbak. Kodok saru koyoke. Iki bentuk apa to jane? Ada yang nyobain sithik ya, Mbak? Penisirin. Nek saiki enak, kok nek wis mlebu kulkas mesti rasane beda. Nah, seperti ini. Ini apa sama Titi? Podo ae lah. Ora ki nek kejune, sampean tak kece nek kejune. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Iya. Alot ya? Waduh banget ya. Tapi wangi banget. Ya. Kayak dikai apa kayak aroma-aroma. Ya. Menteganya kerasa banget, manis. Coba titik. Oh, ini bedanya roti ini harum banget ya, Mbak ya. Bedanya harum banget. Ini yang rasa kacang. Oh, jadi kacangnya diplastiki, ben ora muncrat-muncrat seperti ini. Kacang selai kacang. Nek kejune rasanya asin-asin, manis-manis ya. Ya lumayan lah. Ya Mbak ya, lumayan lah. Enak sing lebih gak enak Mbak. Ning 85 derajat. Kena gue sarapan sampean sesuk Mbak. Gue aku tak tinggal ning kene sesuk rene. Ya kita potong separuh sama Mbak Sita. Iya koyoke. Kabeh dikek kulkas. Nunggone akeh banget. Oh, nek tankane barang. Anggo ama. Ama aku kok. Oh, kudune nek wong oyo-oyane nek ning desa oyo-oyan sing gedhe ya. Mie instan pengennya sing akeh kan bagiane. Nek kene malah wedi akeh nah seperti ini. Bismillah. Makanya kalau nggak mau kawin bebek tuh kawin anaknya siapa? Kalau ini rasanya itu selai kacang. Terus sampean suka selai kacang apa keju? Aku suka keju. Sampean suka nanti? Kacang enak. Mbak Sita seneng kacang. Tapi kejunya juga enak. Kacangnya juga enak. Kejunya harum banget. Kalau yang ini asin Mbak, cenderung ke asin. Kalau keju cenderung manis asin, manis ya.